Suwe, cok. Loh, lah kok suwe? Wah. Aduh Gusti, awakku. Loh iya kecapnya. Sego goreng ala Python. Nah. Ini lo pangan. Ya, pangan. Kok ambune Pak klothok nih, goreng ini. Tak sego goreng. Kok enak iki. Wetengku lesi tambani iki. Gunting. Lah iko kok dipakakno bebek. Oh, blok. Yutun. Loh, sego enak-enak kok dipakano mentok. Aku jaluk titi Yutun. Apa? Jaluk. Iki gawe mentok kok njaluk. Aku mangan ket wingi Yutun, titi ae Yutun. Yo nek arep iki lho, nggo lemah, cucu ono. Gembul mentok iki lho. Apa nggo lemah? Prasa mau kewan ah. Aku iki wong. Katayo. Oh, ini katayo. Njaluk esoke. Aku mengkreh, gak ngurusi raine mengkreh ae. Nek kon ngali-ngali yo ngono. Ngemuki ae. Yutun gak tayo. Gawe mangan sak bendinane kurang. Pakakno petik malah sego goreng campur endok.
ono tomate, ono lomboke. Iku paling sak keluargane gak tayo. Nek gak salah ya sak anak-anake gak tayo. Bakal ngurus. Goblok. Wong kok senengan nggodho aku wae. Ero bek aku nek rondo. Sak kampung kene aku dhewe sing rondo. Ndelok Parno manganti. Ket wingi-wingi gak mulai. Tapi nek gelek kepentuk iku tukaran. Tapi jenenge anak. Wis tak golekane. Loh, teton dia aku iki. Moro-moro nggone koyo ngene. Gak kroso tok kene rek. Aduh Gusti. Ini suara apa iki? Matamu aja. Nisormu iki lho aku. Iya, wono kon kok tambah wapi kok kertas ciwi ngene. Sana cangkemmu nanti tulungi. Seru koncone ngene tambah diece. Kok gak ngece, kenyataane ngono ya. Delon kok kertas karton iki lho, cor kena angin lho mawut-mawut. Ndas iku ndas. Aku gerang. Seluruh. Ya ampun cene kono apik ngene lho. Mari ki mang mari kene. Bom molotov ta? Nek ayu goblok bom dah semua. Iya, susu sakno nyamang kon kok ngene. Tapi ya wapi. Patung ah, wis ditulungi nanti jojo gomrono. Njaluk tulung ngomong, kok coba tahu ben manukmu lho. Ojo iya tulung ono bos. Ojo manuk Jujunge. Krewet. Dasar. Teret. Krewet jaluk tulung, ranoi. Aduh. Kon mawas kon aku menenek wis balik asal mulaku. Tak tinggal ae aku wedi kok genek, engko tak tulung kok genek. Yo aja bos tulung ono bos ya. Yo wis, ojo cerewet. Oke. Apa maneh? Ditompo ya Allah, ditompo. Bingung ngadon anakku non, ditulung cerewet. Cabut lagi. Enggak. Tompo. Iya kon kok kerupuk ini. Tak tompo-tompoan tak balik ngene ke budal ngaji aku. Oke. Kok endi kene mbok ngopek kene lho. Dilihat kuno kalau maneh. Mencolot aku lho bos. Nah, gitu aku kodo Tapi friendmu kayak kodo Tak tuku lho kon. Iya bos aja bos. Kocok rek. Oh, deh. Nyuwantuy ini ngombe kopi berokokan enak tapi aku tuwek wis susu ae sehat Lina nah dia ini Lin iki banyune tajene jek wake. Terus aku bapak wingi duwe cempe lho. Ah iki ae, digawe susune cempe. Lah wong cempene gak gelem nyusu ibune rek. Sik. Dah lumayan oleh sak gelas.
Wah, tepai. Nah, anak ngerti. Kurang dikongkon, Cek. Nyate ini wis digawekno lah. Susu apa rasane kok koyo susune makne arek-arek ini. Loh, kenapa iki Mang sampe nombe, Pak? Loh, iki mang gak mbok gawe susu ta, Mang? Lha iki dudu susu, Pak. Iki banyu tajen. Ya temen tadi nih, Mang. Iya, tajen. Ya bener rasane koyo susune makmu, Gak enak, Pak. Ya kok tajen kok diombe. Iya, mang kan rasane kok siji. Wis kadung ya apa nang jero uteng iki? Lah terus iki kok tempene opo, Pak? Pak, iki mang tak sisano nang gelas iki digawe ngombene cempe, gak gelem. Iki mang ngombe cempe. Iya. Apa kok cempe ya? Dan ciri sampeyan iki cangkem cirwon wis sering tajen ya diombe. Cangkemmu. Aduh, aduh. Sampeyan kira opo, Pak? Ah, tajemmu iki gak rai. Dene sing nek, Dik. Iya. Lim, sakane agak nolin. Banyu minta. Pak, gak tahu mati iki. Duh. Mangkane ta, adus kok sesuai. Banyu dikuras tek. Dudu aku lho, boncel iku lho banyu digawe sloro paling. Sudah ada alasan arek gak tahu adus iku. Bocor. Dan Ngapa maneh? aku ngawal aja. Jalan ngombe to apa ngono, Cak? Peyek lho iso ngelak barang. Aku ket wingi durung ngombe balas e. Oh, dia pantes kan kuru. Ya wis, sik tak gelekno warung. Parno iki mosok njaluk ditren. Tapi gak ono kebutane. Paling arek iki dolen nang warunge Mariam paling. Iki tak gelekane. Tenan kene, gelekno ngombe. Oke, Bos. Ngrono wong tok. Tel. Apa maneh? Rek, aku iki wong kok sandekno kuno iki lho. Terus Brandy, Kuno cangkel iku, lha ku nak enak. wis kon niku ngrono. Ya wis tak gelekno ngombe. Oke, Bos. Oh, uta no? Kon kari separuh kene. Uta iki malu no, gak tak ombe, temen lho gak tak ombe. Raimu. Oh niku untung atau kono es, ya aku dirai-raino. Oh niku. Ya Bos. Ini Bos. Sik, eman aku go ngincipi ya. Temen go ngincipi aku ora tak gak.
Lila gak uman lan rek. Gak ngurus kon aku yang mulak. Masa dimingi-mingi matane arek iki. Sawak kena sumpah lho nono. Aku kepingi lho, Cel. Iya isakno kon ya. Ngombe temen ta? Iya, Bos. Oke. Duh. Buyang matamu Lah aku ngomeni kon liwat endi? Aku gurung mengo. Sedotan yo gak iso. Blok. Wis mulai. Ruwet kon iku. Kayak ngombe gak gelem ditukokno ya salah aku. Wis benakno aku, wis benakno. Dadi uang maneh aku. Kon iku mesti gare aku serba salah. Ayo mulai. Ya raimu sing salah. Sak kira mulai. Sumpah aku nulung kon iku. Ora nong ya. Jaluk tolong ngono wae, cocok ae. Wis ta jengger mengae. Karena mulai nang omah, kok nang omah jumpa makmu. Ya iya, Bos. No, sik no yo. Aku dungoyek no, mate glembong sik yo. Ya, tapi aja suwe-suwe ngoyomu. Tapi tak sawang-sawang aku nyekel gitar no yo. Cangkem. Yo, kayak dulinan. Saya gak ada senari no. Lah iku cilik iku ndek iku. Kok sentil lo? Ojo. Terus kan. Duh gelembung iki. Anjene boncel lho, aku ke tengah embong. Gak nyarano wong aku diplindes iki. Apa suara apa iki? Duh, mosok ono wong liwat maneh. Ora motor mulu iki. Aduh ya Allah. Arek iki kawitan syuting sampai kate mari nyusan aku tok. Awas kon. Kena tepil manukmu kon. Lah kon lapo cantol nang kuni ku? Matamu keterangin blok. Bapak nang kono kon ket kawitan nyusan aku tok ae. Wis bapak kon nang kono ae. Ya mulai. Ya Allah Gusti. Mosok aku turun nang barongan iki. Bocel yo gateli. Awak.